mangsamu coba. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger fungsi ning Madiun Jakarta panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger fungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger fungsi ning Madiun Jakarta opak janji rukun tetep merdeka none oke ayo sa lolo Menika ingkang dipun wastani kepiye OS. apa? Ompak langsung suwuk menika nggih menika. Lu karo barengi kita itu aku iri ya. Metune awake dhewe ora nek mercon. Bareng metune Elisa nek mercon, awakmu kaya anu metune bojone tentara Palestina. Ya iki kanggo ngurmati iki ya kanggo meramekan dan memeriahkan. Tapi wong tuku mercon asline iki ya termasuk nun sewu lho. Apa? Ora migunani. Tuku mercon kok ora migunani. Lah itu juga unsur dari hati untuk berbagi kebahagiaan kok. Tapi ya ndak bermanfaat. Kok iso ora bermanfaat? Nyatane lek pengen mangan soto, tuku soto dirak piye? Ya dinikmati. Dipangan. Mangan rawon, tuku rawon ya dinikmati. Tuku sepeda motor, ya dinikmati. Ditumpaki. Tuku mercon lho, disumet kok tinggal ngalih. Tak tukokne rong gendel tunggono ben bledosan cengelmu kuwi. Lah wong kuwi membahayakan kok iso. Justru himbauan dari Bapak Kapolsek iki malah mengurangi adanya petasan. Mergo ana sing gawe balon sok kala cebloke ya ora mesti. Ya ora mesti no, balon ki cebloke ndi sing bayar. Jadi balon ki cebloke ora mesti kene iki. Wah, lah sing mbok ompongke komplek to iki. Wah, pikiranmu reget kowe. Wah, bereset iki. Mbak Elisa, selamat malam Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu macane Yulimbo. Sedua ya masyarakat ingkang sampun rawuh wonten lapangan. Masyarakat gundulmu. Masyarakat. Lah ya basa Jawane apa? Ya masyarakat, warga. Iki duwe ngene lho. Duwe bahasa dhewe. Nek kono kuwi Dwilingga salin nukara nggih to, Gus? Dwilingga salin nukara umpama ya iya. Dadi punya khas masing-masing ngono lho. Oh ya. Ngono. Masyarakat warga. Warga. Ingkang sampun malempuk. Kok malempuk? Melempak. Wonten mriki, tranjang mriki. Kula ngaturaken selamat riyoyo sugeng riyadi. Sedaya lepet kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lho kok malah sugeng riyadi kepet ki nyapon. Jelaske. Awakmu tombok 500 tak ijone lambene nggoren no piye? Padha-padha ra cetha. Apik kuwi kok iso Sugeng Riyadin. nyapok ngaturaken bengok-bengok. Ngaturaken sedaya kalepatan. Mboten kok kalepetan iki kepiye? Lepet kalepetan nyuwun kalepatan. Duduk kangepetan. Nyuwun pangapunten agunging samudera. Iya. Pangaksomi. Lho Mbak Elisa iki kaya ngono mergo asli saka Sulawesi wis ya. Ya niki. Oh Sulawesi. Oh, mulane basa Jawa iki te glepot ngono kuwi. Nggih, tapi ya suatu kebanggaan lah bahwasanya warga Sulawesi tapi tetap sinau basa Jawa. Lho ning masyarakat mriki lak pun sami
memahami toh Mas. Nggih, nggih. Ya ini yang dinamakan pemersatu bangsa, berbineka tunggal ika. Senajan toh beda bahasa tapi kan tetap satu jua. Niku Ngono lho. Ya toh, Mbak? keajaibane wayang kuwi, arepe bak tukang beca, arepe bakul cilok, Lah. arepe pejabat dhuwur, menteri, bupati, kabeh dadi siji latar belakang apa wae dadek siji ning kene melebur. Kepercayaan apa wae dadi siji melebur. Dong ra, Saya Lontol lah kowe. nyapa? Melebur. melebur. Melebur itu anu itu loh, melebur. Melebur. Udah pora Melebur. melebur. Iya, Nah, Nyawiji. nah ngono lho. nah kuwi keajaiban. Ini do, nek wayang. omong ki alon-alon bae, dadi secara konsumsi publiknya ki Nggih. ben kepenak. Pelan-pelan, Mm-mm, pelan. Ya iki mau pun kula aturaken Ngono. nggih. Mm-mm. Pangapunten ingkang kathah menawi kata lepat lan ketul-ketul atur. Benake Anu. duk-duk. Kon mangap aja, kon maaf. Deh, ilate ceken. Sing penting iki njaluk ngapura. Mangap aja. Nah. Aduh, lalayan ora nek jelas Mas iki. Lah Lah, sebab ngapa? apa? Ilate ngepang ya. Rumangsamu. Lah kok malah wong kene iki mbok dungane ternak manuk kuntul bener. Susah kali lah. Yo ngene lho. Cara iki nek wong nomi wis ndang njaluk ngapura udah selesai gitu lho. Oh iya bener bener. Soalnya Nah, angel. yo sing penting ki kupat lepet ora liwat sedaya Andung selamat. selamat. Nah, ngono. kupat Lepet, lepet Lepet, ora lepet, Kupat Kupat lepet. kupat lepet lepet, ora liwat, ora liwat andung selamat. andung selamat. Nah, ngono lho. Oke, Met. Angel lak cipok borok iku. Ora Ya, ngono, kasar-kasar. kasar-kasar ini tuh masih rioyo. Lah ya. Masih maaf-maafan, Nah, maaf memaafkan gitu loh. Sepiro- Maaf lahir batin ya. Sepiro gedene tekku muga-muga sampean Ya, dah. Kalimatmu lek ngomong karo Elisa kok piye balene-balene. Kok sepiro sepiro gerene. sepiro gedene tekku tegese kaluputanku muga-muga sampean ngowe pangapura ya. Roh sing ngisini ngono to. Sing di hadapanmu ini seorang wanita lho. Ah, heeh. Ya. Kok terus lehmu njaluk ngono kuwi Kudune kepiye? piye? Kene tawari. Njaluk ora. Anu, Elisa kok kono sik jajal. Elisa, pemaku bapake. Aku, Amen kok kono sungkem ning wong tuwa. oh aku sungkem. Nah, ngono. Tak Pakai warai. Lampu dodok Bapak? gitu ya. Carane piye? Ngono kuwi tak warai. Wah, iki. Malah kaya pitik ape ngendok sih. Iki sungkeme wong wedok karo wong lanang. Anak Tapi- karo bapak. Piye iki ndasek Hei, dingin. ning kono ae. Oh iya. Lah nek mbok dingklukne mepet rene lah ya sinyalku apik-apike. Oh iya. Mangsane. Ngene ya Pak, aku ki dadi bojomu, aku njaluk ngapura apuranen aku ya Pak. Ngene ya, Nduk. Sepira kaluputanmu bakal tinampa kalebur ana ing dina riyaya muga-muga sanguning bapak mung donga bisa bekal kanggo saklawase lehmu urip bisa bagya mulya ya, Nduk. Nggih matur nuwun ya Pak. Lho iki lak kepenak to, Jajal. Ayo kae sing lanang rene. Ngono, Jajal. Dadi apa aku? Dadi anak kene lho. Sungkem kaya Elisa ki lho kok iso. Lah. Unggah-unggahmu ki ndi to? Lho karo aku tuwek aku kok. Etok-etok. Kowe ki ndodok ning gone wah masyaallah. Ngene iki ning gone wong sepuh Wong ki. sepuh. Nah, iki lho, ndodok. Ngerti ora tatanan pondok iki ngerti ora? Ayo. Sikilmu ki wae lho. Kowe ki jomu sikil ki wae rada ndek ngono ki. Lah, kiwane ning mburi tengene rada ndek. Lho, dengkulmu ki kemajon kuwi lho kok iso. Kowe ki nyapa to? Dengkulmu ki mbok ketani nyapa? Tak dengkul cangkemmu kowe kok jadi. Ora tau bener aku. Wong alon-alon kok dadak bingung lho. Lah, ngono. Nah, ndodok. Ayo. Nah. Kok dadak nyedak barang. Ayo kene. Oh nangis ya. Ya. Tonton wong nek nelongso ngene iki. Iki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to Pak? Oh, Ibu. Apa? Ngopo, Bu ngopo? Ibu. Kowe iki dadi wong lanang ki aja kaya ngono to Le, sing jenenge wong lanang ki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan wae. Aku mau ngono. Hei, aduh cacan. Lah kok kenal pote PCR bapak mbok. Kowe iki yo ngawur. Kowe iki dadi anak sing apik. Sing Ayo, apik. Duduk, ayo.
Duduk. Dadi anak sing apik. Oke. Bu. Nuwun sewu, Pak. Anakmu mbok diomongi. Piye to, Pak? Dina riyaya ki kudune iso ngerti kahanane keluarga. Lah gene ora iso mbok kandhani. Lah aku ki ya wis bola-bali ngandani anakku ki jane ki turun sapa ya wis tak omongi sinau. Ning malah dolan wae, malah balapan motor karo kanca-kancane, judi online. Kuwi kaya ngono kuwi anakmu. Dolanan lah. Rene. Rene. Rumangsamu dina riyaya ki kabeh tangga teparo iso pura-ngapura. Lah kok kowe gembleleng kowe, ha? Kok kowe gembleleng? Pak. Ngono bapakmu. Apa wae jaluk sepura karo ibumu? Dereng. Rumangsamu cilik digedhekke gedhe dipinterke kok ora bekti karo wong tuwa, he? Sik dereng kok, Pak. Dereng piye? Dereng jaluk pangapura. Kuwi jenenge telat. Kudune ngerti. Lunga. Bapak isin. Duwe anak kaya kowe isin, he? Ibumu meteng telung Sangang sasi kok telung sasi to, Pak? Sangang sasi 10 dina. Sang tahun 10 dina. Kuwi meteng kok tumor ya. Ya gene kowe ora bekti karo ibumu. Semeno. Tak andani yo le. Aku wis bola-bali ngomongi. Wis tak andani ora dolan wae. Nek diomongi mulih kon mulih. Wis kon adus, malah kowe ngopo dolanan, ha? Mabar, heeh. Kowe ngopo, ha? Judi, heeh. Malah balapan. Kok tak cium lho iku. Oh, Iya toh. Pak Git, Piye? interupsi, Pak. Kok interupsi piye? Loh, ini mencontohkan Contohkan aku mbok kamplengi yo. edukasi kok. Enggak wis. Bapake aku. Loh. Aku dadi bapake. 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 Lah terus iki mbok dadekke apa kuwi? Bojoku lho. Iya. Lah ibuke ayu. Aku bapake iki bojoku kuwi anake gede. Masyaallah. Lah kok aku ganteng, bapake elek. Loh iya lho tanggane ganteng-ganteng kok. Oh iya. Ae tanggane. Tanggane ganti-ganti. Berarti bapak. Bapake. Iya iya iya. Terus kan. Anak. Pirang-pirang dina bapak gak toto omah ndok ndi, Bu? Aku ki yo mumet ele. Aku ki wis bola-bali tak hubungi tak WA. Tak chat bapakmu. Loh. Kok yo ora mulih-mulih bapakmu kuwi? Kudune sasi kepungkur bapak wis teko ndok omah. Lah yo mongko iki riyaya kaya ngene iki. Lah yo tangga-tangga teparo rada teko to. Lah bapakmu ki malah main, malah minum kaya ngono kae. Bapak dem-deman. Dem-deman bapakmu kuwi. Duweku dintek karo bapakmu. Saiki aku arep nyangoni apa? Ponak-ponakan iki arep tak nehi apa? Duitku entek rantas. PT wis didol lho. Aku kudu kepiye lho, Le? Bapak wis gelem njaluk dhuwit ndok nggone ibu. Iya wis kabeh. Ibu ndok mburine Nah, sing ngadepi bapak. andekno bapakmu kuwi. Hei, Pak. Pak Waluyo. Gantine ceritane. Sampeyan iki. Lho. Kate ya apa sampeyan wong tuaku, Pak. Kok ganti ceritane? Sampeyan gak mesakno ibu gak duwe dhuwit. Sampeyan entekno. Sampeyan gak ngangkat harkat martabat keluarga ya, Pak. Iya. Sampeyan kate dadi apa? Bapakmu. Lho kene gak ngerti yen dadi bapak. Kudune iso nglungguhke, Pak. Oh, ngono. Terus, Le. Aku sebagai anak generasi, Pak. Ngono kuwi, Le, lara. Duwe ibu dinteke apa ngono, Bu? Heeh. Lho, ora mesake. Kok banter iki? Ibu ndapake, Bu? Oh, pipi ente. Piti embot. Piti embot sing dicel apa lho? Ora ono arep nyangoni. Gak duwe duit. Duwe mbok gone ndi? Montore ilang. Duwe mbok gone ndi? Duwe mbok gone ndi? Anu gantine iki. Loh, kok gak penak iki ta iki. Ganti apa neh? Dadi ibuke aku, Pak. Ya ora iso. Ora iso wong lanang kok dadi. Lanang kok dadi ibu. Wis iso, dadi ibuke kudu iso aku. Loh, wis dadi ibuke Lah aku. bisa dadi apa iki lho? Dadi sembarang wis. Kok kene sah karo aku sah, kene sah. Wis apa-apa. Iya. Dik. Wis jadi. Didi ini tongok malih lho. Ini lah golek aman.
Tahu nih. Apa iki panggonane? Yang delok alamatnya ya di sini ini alamatnya. Ini kan. Yang tertera di alamat sesuai dengan perkreditan. Nah, Gone yo ning kene. nah, nggone Bu sapa iki Bu Lastri. Bu Lastri. Nomor iki 349996. Iki iso karena ini sudah nunggak lama. Wis bola bali. Iki kudu Wingi ditagih mendeng ora pirang ket poso wingi. nek nganti gak metu aja. Coba didodok. Ganti. Kula nuwun. Kula nuwun. Sing bododoki apa ora lawange? Pasti Kula nuwun. Bu Lastri nggih niki. Aku bendang kok. Nggih, Endang Sulastri. Aku bendang. Lah iya, Endang Sulastri bener Bendang mboten? siswi. Endang siswi iki iya jenenge ning gone KTP ki Sulastri Endang Siswi. Bu Sulastri Endang siswi Anda tercatat sudah mendreng nggih katok, wajan, terus pitik, Utang pirang-pirang mekar. kilo. Sampen. Iki wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki Ayo, balekke duwite. Wis Unite nunggak nih. pirang-pirang sasi. unite ning ndi? Sampeyan nggawa motor kredit ora tutuk njur mbok gadekke saiki unite ning ndi? Unite motor ning ndi? Sapa? Sampeyan montore mbok endi? Montore mbok endi? Montore pun kula paringne anu pacar kula, Mas. Lho, sapa pacarmu? Mbah Lurah menika. Balu rayakno. Nggih. Tagihan, Dok. Iki aku tenan iki. Tagihan. Mbak Lurah. Iki tak gawa iki. Ayo, Iki tagihan. tak gawa iki. Tagihan. Ora yangmu sing ngendi ayo. Sing tanggung Iki jawab. kudu Ayo, tanggung ora. jawab. Nah. Ayo, ayo, Tanggung Mbah jawab. Lurah. Niki napa pun ngampil artanipun panjenengan, Mbah Lurah. Oke. Kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Oh, Ayo, ayo, iso. duit Ayo. endi? Ora. Oke. Oke. Dok. Esa ben digoleki dhewe lurah sing diraruh, Dek. Ben goleki dhewe. Ayo golekno lurah sing di jajal. Kowe nyepelekne aku kowe. Lurah tanjak endi? Ya aku kula petuk ngawur. Ora iso jare pacarmu kok iso. Ayo goleki. Lurah endi? Lurah endi? Lha Mbah Lurah Pajang lho. Kene ora mbok paneni ya an. Yang Wah. Yang piye? Yang piye jajal? aku ising iki jojo. Lama cari dadi nyalok dadi ibune. Wong kok lemu bulet ae ora karo-karuan. Ngene iki pesen bos. Dadi muga-muga sing nyambut gawe ning luar kota, muga-muga nyambut gawe sing apik, mulai Amin. sego nyenengne keluarga. Dadi anak sing becik, muga-muga wong tuwa nyenengne anak, anak ya aja sampe nguciwali wong tuane. Jangan sia-siakan masa suksesmu sebelum masa suramu datang. Nah, Ya. iki pancene tetemban Mbak Elisa Oke, ben tembang. Cek tembang. Siap. Request-e pirang-pirang mriku. Jarek Pak iki. Saking kru Jaya Dipa Trans Travel Jakarta Ponorogo. Sing kene kula tumpakin niku, Pak. Nggih, nyuwun sesideman karo nggih. Saking ibu-ibu kakak Taruna Ngudi Laras, Desa Teranjang mengke nyuwun pepeling. Niku duwe paguyuban krawitan gian. Nggih, menika di pepeling. Menika wonten mamulu nggih, pepeling perahu layar. Saking Mbah Yono, Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat. Nggih. Oh, nggih. Lah menika sesideman nanging bawane sing ngripta Pak Nur Oke. tentang PPAP, Oke. Paguyuban Pedagang Ayam Ayam Potong. potong. Pembinaane Bapak Haji Sakir, penasihatnya penjenengan Bapak Jaryanto. Betyo. Nek bojo kula menika termasuk tumut PPAH, Mas. Apa kuwi? Paguyuban napa wau? Penjual ayam potong. Paguyuban Pedagang Ayam Nah, Potong. nek bojoku paguyuban penjual ayam horun PPAH. PPAB nek. Sembah nuwun Oke, menika nggih urun barang iki ngopo? dirawi Mas Gitung Sugianto. Wih, Mas. Pak dosen UNES. Nggih, nggih, nggih. Oke, Dalemipun mriki kalau mau. Nggih. Sawuh sore wis mampir sekalian Nggih, ke garwa matur nuwun. Wis ayam. Ada juga teman kita dari Amerika Serengat, Pundi? Oh iya. Amerika Mr. Son. Mr. Son. Halo. Betul, Good betul. night, Mr. Son. Yes. Thank you. Oh, What? anu Mas, untuk penghormatan karena ini Piai Monconegari. Niki Niku riyen Pak mangke Nur. beliaunya diaturi. Oke. Ya. Niku nganu napa Oh, gawan sampean to. mboten menika mengajar bahasa Inggris di Di sini. sini. Oh, Iya. Iku lho, Mas. Kon latihan bahasa Inggris, aja nganti kalah karo luar Aku negeri. biyen muridnya Mr. Son, aku biyen. Bocah Inggris iki umur 2 tahun wis pinter bahasa Inggris lho. Bocah kene iki yo wis kon biyen yo ngono kuwi kocok jane iki.
Sepi nyun berkahipun Pak Nur ingkang ngripta dandang kula Nggih, Pak Nur, PPAP. monggo Turut, katur nuwun turut, Pak Nur. turut. Pak Nur, Nyuwun Pak Nur, monggo Pak Nur. Menika ingkang ngripta dandang gula. Nggih. dulu Pak Nur. Niki. Wah, lah niki lho Pak. Sing dugi teng gene angkringan kula nggih niki. Nah, Oh nggih ta. grapya iki nek saka anune Pak Nur niki. Sugeng Riyaden Kang Sugeng Sihit Nggih sami-sami Pak Nur, maaf lahir batin. sak kru sedaya nggih. Nggih, sembah nuwun. Wah, yen saged ngripta dandang gula PPAP. Nyuwun pangapunten yen namung gresek-gresek Mboten siang apa-apa. wau. Aman, Bos. Enggak. Nano, semanten Pak Nur. PPAP Pasti maceng Pak. Nggih. Nah, Nggih, wonten sareh-sareh mawon, sareh-sareh. Wah, jan. singkatane iki Elok. Wah, nembang dandang gulae nggon gulu otote iso sak selang-selang to. Kalau penandanya tuh Pancen pekerja pun keras. sepuh, Mak. Niki larase Pekerja keras. keduren, Pak. Power Ini ini. mboten ana apa penjan tesih kiat tok. PPAP singkatane napa Bapak? paguyuban pedagang ayam potong Paguyuban. Aku ngerti, paguyuban ayam potong karepe ora kok dicekak suarane ora, kentekan napas. Menjiwai. Ah ya. iya kuwi. Ngono. Paguyuban pedagang ayam potong. Usahane wonten pundi, Pak? ing Jakarta usahane Wah, ing Jakarta Jakarta. usahane. Buka jam pinten, Pak? Yo. Napa to? Kowe kok buka barang. Ya urusane kono. Nadyan to mapan ing Jakarta usahane, Nggih, cita-citanipun cita-citanipun. napa, Wah, Pak? kita buka jam. Cita-citanya apa, Pak? Nuwun sewu Pak Pradongga mengke ladrang Cerita Rongron kalih lagu mawon. Nggih. Oh, nggih, nggih. Wah, Eh, modele langsung metle Seneng. singkong keju. Manunggal guyub rukun Sing guyub rukun sinten, Pak? Margane para warga Nggih. masyarakat Ranjang niki wonten Jakarta. Para warga ing Ranjang iki larase pas mboten geseh. Niki rak yoga to. Nggih. pelatih kerawitan. Niki riyen tukang rebat. Oh nggih ta? Nggih, sakniki pun pensiunan dadi bakul aru manis, Pak. pedhot sebabe mun pedhot Ngrebapi Kang Rama Mara Sepuh. Nggih. Derek Pak Sento dangu niki. Dangu. Nggih. pranyata wis tumata pembangunan lampu listrik masuk desa jalan aspal komplit anyukupi masuk ladang Mas nggih lurah bapak Suyatno kibar Mas kibar Romo kibar
Kibar Mas, ngumpul kabeh kibar. Bubar. Gitu. Sirep bargong. Cakepan. As. PPAP singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para warsan. PPAP singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para warsan. Alhamdulillah. Tepuk Kanca-kanca, tangan tepuk untuk tangan. Pak Nur sembah. Wow. Gangsar Pak Nur. Luar Nggih. biasa. Nyun pangapunten lho Mas. Nggih. Wonten Mboten. selisih. Pak mboten. Mboten selisih. Iki wau diciblonke iso dadi gambyong PPAP. Ape. Nah, nggih. Nika bawane dandang gula, bablas ladrang, ladrang kibar, terus napa PPAP. PPAP. Lah akhirnya metune Satpol PP. Tadi Satpol PP Mbak. Sampun kaleksanan nggih. Nggih, Kak Nur. Pak Sakir kalian Pak Mas Jalyanto Nggih, nggih, sing nggih. saking Jakarta. Alhamdulillah. Bandung. Krana penjan sampun urun Nggih. tetembangan. Tembangan PPAP. Nika wonten tali asih saking Mas Sigit Arianto. Penyanasta sekedap, Pak. Penyanasta sekedap. Ampun. Ya apa to kok iso penggilak? Kok iso penggilak meja iki apa? Sebab menapa mejane ra gila. Kudu kuwi ngono lho. Nun sewu nika diasta. Kuwi engko kanggo kanggo wayang. to. Tak kira dicepake kanggo Pak Nur kok iso. Rasamu Mbak Nur nggih, Matur Mbak Nur, nuwun. matur nuwun, matur nuwun, matur Sembah nuwun. nuwun, sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Matur Pak Nur. Wes dan aku lek Pak Nur iki kelingan anu berobat ning Jakarta kan. Kok iso? Kediri no. Atur suwun Pak Nur. Alhamdulillah. Nggih. Ah, nika Pak Nur, nika liwate mriki nggih. Nah, niku. Nah, nggih. Ah, no, Pak Nur, nuwun sewu Pak Nur. Sing tak aku gumun Pak Nur mudhun kok dipapak polisi kok gek tahanan iki. Iya. Ora yo ngono. Bos, tasih wonten wedal nggih kesanipun Mbak Elisa. Oh iya, Mbak Elisa kan Mbak Elisa. Napa niki, Pak? Nganggo. Tadi sesi deman tadi? Ya. Nggih, sesi depan. Nggih. Wiwitane Loh, oh bawa. Mboten lajeng.